Kajidasman, Kang Kajidasman, Kang Kajidasman, dewek ngaturaken matur kesuwun digormati Kang Kajidasman. Mireh Rama, kula kang bakal nggunakaken kagungan sarotam kula. Gaman raca balak dari pusaka kula kupirang-pirang. Raca bala pujangga pasa manon manoswan keris bantal pipi pecut pamangkang jagat. Percaya bakal kula ning sampean pokok beli jalan gaman raca bala anak pusaka kula keris ubet-ubet karo keris ubet-ulir ini. Kang listano saking noyange kerik wong becik pasti mireh Rama, kula kang bakal ngajalaken maharsi mau maharsi isin kang bakal nglepasaken kagungan raca bala ungalana dadanira kendonana sabuk ira tablas gembung ewangku. Kesugun mama cacang ajalali mama egeri kang aji dijol mama anggun mimi anggun kang kaji mail saking cikedung mama rasi deketing sarang pagruwadi oca soting kang direngaken sarang kang listan minang kasih ngoyang dewe saumur masih keningan mamaku waski mamaku jumblong dewek masih keningan linepas
gaman raja balak dipentang saking bendewa tunibaning punggawa gagah lap ical sinten kang dados penghalang lan iki mersepae dipati karna hari mersepa iki tegese mertua memang mersepa yang dipati karena kangaran Prabu Salya Dewa saking nagri Mandaraka Salya Dewa niki nggadai keturunan sekawan jumlahe senunggal Dewi Erawati kaping pindho Dewi Surti Kanti kaping tiga Dewi Banowati Uragil Buri Serawa sing sok sakarepe dhewek beli guyon gelok gemuyu dhewek mesem dhewek kenang cilik sinapang gede sumedot rasa ngati Mama Rusdi saking lengket duwene Mimi dia naik keting serang Mamero isi miro ising duwe jati suara FM lengket TV Mama Edeno aja ya maklum anak wadon teluk lanang siji mboten diruwat dadi ana bae sing sok karepe dhewek dikongkon ngalor bladare ngidul malah Buri Serawat dereng gadah garwa garwa pertama Erawati diwangku garwaning Prabu Balarama ya Prabu Baladewa Raja Mandura kaping pindho Dewi Surti Kanti dingge garwaning Dipati Karna Banowati dingge garwaning Prabu Duryodana Raja Asli pangandikan yang Prabu Salya Dewa kang nenek mane jejuluk Raden Narasom pangandikan ya jagat Dewa Batara mantukin bae sok lawan ningisun sing jadi mertua Bu sering-sering ya kupingnya mertua dipulir nih mantu ya mantu kiyen mbak dipati karena dipati karena apa gadi nisun bebelat ning cungkring dari penghalang dengarkan anak nangis ngelameng geseng pilingannya jari ditabok pindo nih mantu dipati karena sono sing duwe den bebi wong bener ketengar wong ala pasti ketara wong becik pasti ketitik wong majane kae keding sarang kang sono sing duwe den bebi kepanggi Ari mantu Baladewa manajen uangnya dosa, uangnya pogal, gak ngabdi ning mertua apa maning mantu singastina kurupati Duryodana mbak teni ning mertua mantu kimba elok lawan ning mertua gampangannya kayak tukang kecrek ngalami mertuanya dijak golokan dengan ya Dipati Karna aja terima menang sudah Dipati Karna garap gugat ngamar tak cungkring diturunakan ya karuan lamun tak pikir Dipati Karna si masih cetek ilmu sing tak khawatir ini sun lamun eyange kuli paling dewa pertara guru turun belani indutu Semar sing turun tangan beli mungkin beres Semar Semar aja meneng kawan meneng mar kudu awakmu sing tandang cungkring garap diturunakan negeri aja ngamar teh isun kang bakal tekan ning karang tumaritis mas
lagu ingkang suwun Cinta Pelarian. Sambung bali saking Bapak Haji Dasman, lagu ingkang suwun Turu Bareng. Ya ora apa-apa turu bareng, sing bahaya iku melek bareng. Yo terus. Lagi durung dadi siji amine cita naik ding anarang ditonton kang Haji Dasman pengen gelang dituruti pengen kalung dikupai kang Haji selalu disayang sayang gawe ati kurabi sekian wis dadi siji kang Haji Dasman arah-arahan ditongkoni boro-boro turu bareng kang Haji arang-arang kedalam kesiksa laraning badan apa sampean diiman uang rumah tangga beli kudu tertekan batin yenis ora suka pasrah kaki wong tua sajake setengah mati pengen gelang dituruti pengen kalung dikupai selalu disayang sayang gawe geti kula bingung di pernah sun kebayang akhirnya mapai geri tapi kian yang gading akibate wong majringan pertemuan ula karo sampean percuma mamai geri munggawe nara pikiran timbangan terus nakula awan bengi selalu mikir cinta kula ngomong yen cinta pelarian sambaki perasaan dumi mingati tasine sing melasaning kula liru upama pengemis cinta wong majeneng dumi mingati tasine pikiran cinta nih putus nih dalam mama ngeri pulas sadar nerima di kenyataan
mama egeri awan bengi selalu mikir cinta kula ngomong ya mama egeri cintane pengarian percuma munggawe belok larasnya blok menggunung jati diri laras jalani selawas semimingan jilelie ketikan gue putri bungsu serangkang kajire jol mimi anggun mamai anggun ekedi dipikir kaya-kaya sumedot rasane ati kang sono sing duwe den pepi dewe kang gajong mimi ajileli sing duwe putri bungsu dewe kajelali ningkulane mimi ajileli putri bungsu iman lan sayang wow wow nung kang kaji dejol sarang mimi aji deni kedik kang be putri bungsu sampun lali mamai giri mamai anggun mimi anggun mama aji dasma dek kedik sarang mamai caca mimi anggun mamai anggun mimi anggun mamai anggun ngaturakeun matur kesubun di gormati mimi anggun mamai anggun sampun lali selawase mamai denok sareng mamaku kerang asem sareng kuwu genang raja singai kedik mamaku manten mamaku tasripin sareng mamaku jumbleng mamaku waskin dewek duh mama caling singai kepuape mama caling singe kepuape mama caling mama Rusdi sing lengek duae ketik mimie dia naik keding mama Erois mimie Erois sing duwe jati suara FM lengek sarang pagur wadi oca soting kang mirengaken sarang wong sing ora gelem disebut terane kang unis nan wong lojange kedik kajalani selawase kang gadol kang gajol kang ditembangi mama caling kang bayari singwe kebuabang dewe mama caling duh kang gajol kang ditembangi mama
Majalengka ngurmati wong Majalengka. Mama Jali ling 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 sejane gunung kawitan si kembar mata Mama Kuni matur kesuwun digoramati Mama Jali Mama Jali Mama Jali kang we kepung abang dewi sampun ali selawase kang gajol kang gajol kang gajol dukang gajol kang bayari kang gajol kang hormati kang gajol kang bayari kang gajol kang hormati matur kesuwun kang gajol sareng Mama Jali maturake matur kesuwun sareng wong Majalengka gedhe sampun ali ning kulane wong Majalengka sambat-sambat tamrasa si kang sono kang weden pepi kang sono kang weden pepi sampun op digawe lamun kang kaji mail sing kunci gedung mamarasi kang direngake duh kang ora dadeng sareng wong Majalengka sing paling iman Mama Jaling kang be kepuapang kang kajol kang be kombo mimi ngaji neni sing be putri bungsu kang kaji decol minang karebos batang Mama yang eri duh mimi anggun Mama yang anggun kang kaji dasmane keding aja lali salamase sarang Mama yang casai keding kang ora dadek pawakil ku jasmu yang keding wiciri duh kang anom klawung bapak jade kang anom klawung kang kaji dasman sing hormati kang kaji dasman kang bayari kang kaji dasman kang hormati kang kaji dasman dasman sing hormati maturaken matur kesuwun kang kaji dasman mamae anto mamae anto saking lung semute wek bos Taiwan terus mamae anto mamae caca mamae caca mamae anto sing lung semut minang kade bos Taiwan dewek batur kesuhun mamae anto sing lung semut mamae caca matur kesuhun sarang anom klawu bapai ica matur kesuhun melonglong matamu nang nang bisa kecap bisa ngucap mama rusdi dengek dua mimi edianang tulis waris bak jadi la suwun bapak ini duh kang gajol sarang Majalengka gede mamat saling sing dek kuapan sampun adi mimi aji nini sing dek putri bungso
Sari jenjule ketik serang mamai keri Mimi anggun, mamai anggun Kang kaji dasman sarang mamai caca Wong bener pasti ketengar kang sono Sing duwe den pepi Kebat lambeng sang Prabu Salya Dewa Bubareng para pengagung saking negeri Ngawang Dikincangi wadya balak tunjung malang Wadya balak gelamaran lanuga saking Astina Kateng wadya balak ngiringaken dipati karena unjuk rasa Badhe nurunaken cungkring ngamarta Budha tunda lumampeng Sedanten pengagung gentas Kang Winus Kot sapa punika Dateng karang kadempel karang temeritis Padepokan lampis ireng Pecandilan karang si bonglot Pamedaneng Semar kuda pawana Semar badranaya di saron sari Kiwarga sara Kiwatu kumpul Janggan Semar Santa Sabda Palon Yasan Semar ketinggal anglang-lang ragane meneng bayangane mana-mana Arining batin yang Semar Nyandang wirang kemul isin Kala waktu cungkring diangkat dados nata ingamarta Kepilih dadi raja Ning negara ngamar Sing dadi anak putri yang Semar pating jentul Kaya undung-undung orak layang orak loyo Gareng curis bagong bagal buntung Duala ceblok bitarota jejeran Barang cungkring sing dadi raja Anak putri yang Semar kelambi ini anyar-anyar Gareng tuku sepatu kedik Pada-pada tuku sepatu sing anak racak Bagal buntung nganggo kacamata Topine beli kari-kari Bagas kaya topine tukang bonang Ngelamune mah tukang lukis Kerti bapak yang gurikan orang disangka-sangka Wong majeneka Ajra liana kelabu papai cahe geding Sampung lali bos kerang-rang Bos kerang-rang lujeng kepang Gimali bos kerang-rang Singring akit mamaku waski dewe Ajra li mamaku jumlang dewe Papai anto saking lung semut bos Taiwan Kang kacau Sambatin ikan sono Sing duwe den pebi Serapangan di keneng gareng kawedar pulik Walas dada Bakal akasih mimiti ngomong pada meneng baik Dala curi siang ngantuk ya res Merem mata nek res ngantuk-ngantuk siapa sih ngantuk kok sih merem-merem matanya kuris ya bakal kinkinan lagi ngeresapi lagu kinkinan cakin lagu apa cak ayo sih aku manjak mau wis rong tahun meluning challenge nabu membeli jabek-jabek modalnya sulap Mulane bakal ketemu karo bapaknya kayo bapak kaji barungan silahnya jadi bisa apa bisa sulap kinsing darani lagu kembang bolet tampak aine mah kembang bolet
kakakin arane Cirebon dipegot-pegotmu nganggo laras pelong gini deh. Oh iya sing diarani lagu Cirebon pegot iya kok kembang bolet kok kun lagu anyar kun kembang bolet bu kembang bolet itu lagu anyar yang lagu sing laka bapak mbokek iya kembang bolet bahkan dilengahkan bapak tua ngangkep bayaku kaya-kaya melak sih garis dina diganti ning minggu minggu diganti ning bulan bulan diganti ning tahun tahun diganti ning bindu bindu diganti ning abad abad yang bu merana enane kiamat sudah dekat. Shhh. Beli kena goblok ngomong-ngomong kiamat jadi kan dane wong sing ngerti sing aran kiamat iku langit bumi tangkep dadi siji namun dia terjadi tolin gak sih aku diselapnya ini kan di tolin wah bocah kita ngerok nama pak kiai asal yang ngantuk bay bocah ini bang putih nih gelungan sing triting hati-hati kan awas tindak lakune sesampuni matur kesuhun kang sono sing duwe den pepi jalani pae selamat sesempat ini kang kajol mama caling kang ketua bang dewe mama rusdi sing lengek dua mimi diana aja lali saumure masalah sagane kanang bakak anak bapak kiai ceramah guru ngok aja ngantuk baik rukun yang Islam kelaman rukun yang iman rukun yang Islam 5 rukun yang iman kuna 6 diantaranya rukun yang iman ya anak iman kelaman dina akhir kang tersebut dina kiamat terima kasih bapak ustadz bakal dipayu meruku mengkonon cacak namun iya ngerti tentang bapak kiai siraki yang rongna bapak kiai ceramah cacak inyong garap takon takon apa satuan apa sih duwe agama deh cak ayo wah bocak ya edan tak sinting makasih edan edan tampak rai nih sirah ya sirah yang manding mangsa iya satuan jadi duwe agama nyong langka sih ngawit jamanin jeng Nabi Adam gak wedus waya maghrib yang mengtaju gulangka bebek tongki wajah beduk yang mengmasjid kulangka sebab satuan orang dua agama goblok astagfirullahaladzim marani inyong goblok sirak oh ke menasak dasa sirak kayak dasa wayang golek ke ya cacak satuan sing dua agama apa cak satuan apa mene anak duit sebelahnya beli bakal akan duitnya beli tak jawab aduh bocak iya hari beli tak pai ya isunya penasaran hari tak pai bocak yang dulu ya temen jadi wong tua mah mangsa ya satuan duwe agama aduh lok di bebodoh ning bocak wun bocah ringas ke tukang bebodoh bak bocak wun bisa ya biasa ngerayu bak bocak wun pojok-pojok mah duit jaluk bensin masa wong tersanjan yang temenanin jaluk bensin ning dalang bocak wun karam jaluk nih siapa mani cacak pengen baru tak beli bakal beli pengen baru ya wis beli tak jelasakan satuan sing duwe agama ini cegi sepulewu biya durung oli saweran-saweran acan durung dibagi sawerane wis dijaluk ya re jangan kok esok cegi satuan apaan cak sing duwe agama pengen baru apa bakal pengen baru satuan sing duwe agama yaitu satuan manuk bondol kaji goblok ah bondol bondol baik apa tadi nih manuk bondol kaji duwe agama semangsa nih bakal wong dundang kaji ki berarti manjinge umat muslim pada bondol kaji dundangnya kan kaji berarti manuk bondol agamane Islam.
lali guna lali gawe bocak pun pengen digawa weng weng sepuleh wujur karo bondol kaji kasiba ana maning resi jimaning satuan sing duwe agama satuan apa maning sepuleh bu maning bu temen ga duitnya lucok sirama pebodo bay ya wis wis tak kanyangi lah mangai bu bay wis mudun dewek mene mangai bu bay bagian wis cegi apa si jine yang itu ya aja bisik-bisik wong kene ini beli meru goblok pengen meru si jine manuk gereja waktu beli manuk gereja bakal gereja itu tempat sembahyangnya wong Kristen berarti manuk gereja agamanya Kristen pur lima nasibu sirama tua-tua gak kena dibodoh nyaga-nyaga jelok mangan iwak bodoh bokatan bodoh sira sih dua badakan lembut temen gak buta mikiri badakan mikiri wudun bae beli pecah-pecah orang meceh-meceh ada wudun semat kami kakon tenang kemat beli kelakon ngayak gak niki saking mamae heri etang-etang kanggo nambani wong lamun lagune rambute teles dalan sampai wedi raine aya preman manjing iku sesepuhe panjak ngono-ngono nayagane Bapak Haji Sutomo legendaris jadi Bapak Haji Sutomo ku warisi isin beli warisi dunia beli warisi wayang beli warisi gamelan wayang masing Bapak Nisun dewek warisinya ku nayaga ku panjak pembonang penyelentem pengendang panjak almarhum Bapak Haji Sutomo sambung malih saking Bapak Kaji Dejol sing mirengaken anom kelawu bapane Ica lagune cinta di pasti puas sira ora pasti-pasti gara-gara sira ora duit-duit jeres dados wong lanang dene lemas mamairi sing teles duwe rapi kadang bisa darah mama geri lamon deleng ngodar wita semak tak oyo dekang kaji gasa nang angin gampang rungkade yen mesem anak karepe yen janji ake bobade kenapa bulane temen bae padahal kamar ake sunge lamon pare makanan hati lamon adoso ngangeni aduh kakang tinggal padangal tugal orang kejagan yen inget tingkah laku sampean dasar kaya mata orang yen atada maning dalan langsung bangsrop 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 balik kawanan lamon deleng rasane sedih
ulah selalu mikiri, mikiri cinta pasti mama kiri. Stres pikiran lamun pengen ketemuan mama kiri. Sumabung bisa SMS-an papaica. Jodoh pancen kejem ora bisa nepungaken gawe kula gelayat cinta. Senajan kula sampe nangis getih, beri mungkin kula bisa duweni nang kelamu, beri mungkin tepung gadis sabiji kian nang kelamu. Demene kula ora bisa lari papaica, senajan kula wis duwe laki, batin malu bae ding sampean. Kula pisangku ngilangaken sampean, kula sengsara di siksa cinta. Kula selalu mikiri papaica, mikiri cinta tapi pasti stres pikiran lakon pengen ketemuan. Cuma mung bisa SMS, jodoh kencen kejem ora bisa nepungake gawe bakam bapai menang bewis enak-enaknya umak arang didol bewis lah mengkel dulu na wong tua ngangkep bae mikiri apa melenaknya apa bapak tua. Pak bapak ikiki pak Aasep Aas Rolani mawadon mana iki pak Astra Jingga wis ngadep ning adepane bapak. Hari bapak mikiri apa mblenak ya pak. Ana dulur udah diraja sakudua bapakku cengar seneng. Sakudua bunga kadelenge hari kima katone ku rengu bae. Katone ku putek sedlemok bae. Delengan pak sarunge kula anyaran pak. Di toko kakening Prabu Anom Cungkring mereknya gak gajah duduk gajahnya orang tangi-tangi duduk bae pak. Hari bapak ya pak bisa gak pak madep pamene percuma bapak digawe sedih pak. Jangan larangan,
mamaku jumblong padahal kula-kula kumbang di kang sono kang weden pepi nurut sen perintah be putri bungsu ajak kenalin mama caling kalawaku janji bungin mama edeno wis nyaman eman bapai anto singrung semut bos taiwan jima ilmu merasih duwe wong sedih cacak bapak hari bapak mblenaki apa mikiri apa cungkring dari tembangan maketiban lintang pun arane lagu juragan anak empang juragan empang kon juragan anak empang blok bokat bapak wis beli pengen ditibur-tibur ini kula-kula ya kari kong anam kamu bapak icaya kedekat jelati selamat tema marus di sing lengek dua mimi diana mamero is mimiro bebasane bagong jare wong jaman kuna jembleng serendeng ngelamun setahun bagong bapak nandur bagus puluhan tahun galang kartine barang tempo dulurira cungkring dilantik jadi raja di Namarta wah tua-tua cengeng ya deh nangis iya tua-tua cengeng ajalani paesa lagu wese sampat ini bos krang-krang bos krang-krang dewe cungkring dadi raja gawe wirang ning bapak sing dadi wong tua ditaruh ning endi raine bapak bagong ya rai mah ditaruh ning ngarep to ditaruh ning bokong menengak sirane bocah iki ngadak omongane tangga batur langkah sing enak bagong sebab apa di matching pendidikan cungkring sekolahnya lebandi di matching derajat pangkat cungkring gelarnya apa pangkatnya apa bangun ajaran isrek kang aji dan jelek ngedit sarang papa icai gede anon kamu sampun lamu jadi bapak urip bebasa kaya ngadek ning sepucuk yang ri sebab tangga batur lah kasih enak si ngomong isu nurip serba salah apa kok jadi ini bapak ngomong serba salah priwe pak umpama bapak menang ning keraton Ngamarta sering anak gadu raja wow ya bener jadi semarma aji mumpung mumpung anaknya gadu raja menengening keraton ibarat kebo gering nembe nemu suket ijo ya wis mawon sareng mamayan kun mimian kun gedeng sugeng rambuk laturi wong alit wong alit wilujeng kepanggi maling
sebaliknya najan bapak menang ning panggonan tangga batur gak pada lah kasih enak ngomongnya pak gue. Ya Semar maju menang ning panggonan menang ning umang gak jadi tenang nguripe sebab sabal bulan-bulannya jadi kirim ning anaknya sebab anaknya jadi raja goh nah uripe bapak sekini serba salah pak gue. Bunten gini pak semono gak maaf pak singaran bakal wong rongok akan wong ngomong bapak laka tutuge ya aku mandi sumber akan baik sedina rong dina bakal wis pegel maya mari dewek pak. Sobat sobat wong alit dewek wong alit dewek aja lali nyong sebutannya manusia ki bahasane manusia diundangnya ki uwong singaran uwong jito ke cekong tapake growong ki nge kewang kewong ki nge ngerasani wong sejen pegawaian si paling nikmat ki bakawis ngerasani wong sejen bakawis ngantak-ngantak akan dirine wong sejen durung tentu dirine dewek paling bener bikin maya wis pak karena si ngangkat cungkring butuh bapak si ngelantik cungkring gusti penggawa tak kari didelengahkan pak sarung kangkat jelai keding serang mama caling bos kebabak dewek wong majelai kai keding jalan di selawase pak kurwati sarang oca soting deh Mar Semar lawange iki ngunci bae Mar. Mar, cih kaya ana tamu nang. Tamu siapa nang? Cacak periksa nang ana tamu. Alah Pak. Tamune gak Pak Man Prabu Man Salya menang bangor sing ya. Masa raja diundange paman. Iki lagi apa Bagong? Kantong di rogo isi lagi ya ayah bokat anak luyan rokok menyan kuning jawa gendong rasa bilang ning pikiran papai atau saking rung semut minang kene bos Taiwan bebe kang kaji dasman serang mamai geri kadang wong ali esuk nakir sore nakir kang ditakir godong plase wong ali mage sumi ngatrek maturi kesuwun dikira mati wong ali jeng bunda cici se mamai anggun mimi anggun mimi anggun mamai anggun serang bong alit ngaturakan matur kesuwun sarang bunda cici Mar Samar blingi sun Semar oi Samar ya masih kayak mutan bakal sampeyan iki Prabu Salya Dewa lagi nonoman jejuluk Raden Narasoma ya Raden Arasoma oh iya kelingan gula gapak Semar nun weruh maksud tujuan isun tekemene oh ya dulu gak weruh maksud tujuan ini beneran wong bener pasti keter wong ala pasti keter serang kang songo sing duwe den pepi dari bebasa janur gunung kadingaren sambian dugi dateng bubuk gula nih ya maklum hari bubuk gula maya kaya kenen kahanan tuli maning Semar ki kewali kurang-urangnya temen padahal anak kira kita di Raja Ngamarta jaluk dibangun panggonan ini ramah wes bisa coba aku ngomong sama
Bati wirange bae kula ku bati isine bae bakal kandak kuwen. Sebab apa sing sebenere cungkring dadi raja ning amarta kula ku ngrasa wirang majikan ngrasa isin. Menyan kuning jamakin dong rasa wirang rasing sebing atine. Mimi ajine tikang be putri bungsu sarang kakak jidet jode. Karena waktu mau isun tas jadi penghalang jadi penghalang iya maksudnya dipati karena mantu isun didukung ning raja raja kabeh singastina dora kumbayana sing tunjung malang nyai gede permoni sing geger lamaran Prabu Dasawikrama dukung dipati karena tujuannya garap gugat negara Ngamarta cungkring perlu diturunakan dari raja Ngamarta garap demo gede-gedean ning negara Ngamarta kang kaji dejo maturnya ngaturaken matur kesuwun dihormati Kang Kaji Dejo. Kang Kaji Dejo matur kesuwun. Sing mirengaken Mamae Heri, Mamae Anggun, Mimi Anggun, Kang Kaji Das maneh keting sareng Mamae Cacang. Sareng Kang Gajol sing duwe kompo mamacaling sing duwe kepo abang. Sareng wong majeneng kade anom kelabu papai cang wong alit sarang bunda cici de isun bela cungkring jadi penghalang lantaran apa ndeleng anak isun pilingan yang gelameng geseng mar si gelameng geseng nang apa ditabok pindo ning mantu dipati karna ake mantu gak beli kaya mantu kin baik mbu seringe kupingnya mertua dipulir ning mantu ya mantu dipati karna kenang crongoe mantu dipati karna ah ya hari wong apa nandu ye. Raja singa sang bunuh isun jadi penghalang ngelingakan mantu dipati karena sing akhirnya Kurawa gempar kalah kabeng lawan isun mong tandangnya mantu dipati karena gawa gaman raca bala isun ketiban gaman raca bala kewala wujud kaya kenen maning untung isun beli mati mar cira ku gemuyuk mar gemuyuk nang apa sih pak ya lamun mati maya kuncing jarani lamun jari wangsalan gagang pancing durung mati wis kualsan kelingan beli sampean bengen laka-laka mantu si mati ini mertua kaya sampean Resi Bagas Pati mati kenang siapa wis mar wis sira ngundat-ngundat jaman bengen ya wow iya ya pak bengen kok lagi masih aran Raden Narasoma kaya pak iya demening anaknya sengit ning bapane dupe rupane buta dipatene wis sira aja nambah-nambah pokoknya tak serawat karo cempala sira isun belani cungkring maksudnya isun tujuannya teka menek mar aja meneng kelaman meneng sih ramah yambu ari sing geger lamaran tunjung malang singastina pendawa bisa ngatasi lamun dipati karena dibela ning eyange koli paling dewa betara guru turun tangan pendawa garap ngomong apa mar jin betara guru kudu sira singa tepi mar aduh sampai nanti wong kewali kurang-kurang ya bakal meng
dibela ini dia anak izun jungkring hari jungkringnya ini pendidikannya apa maksudnya sampeyan ke kualik bakal belani jungkring jungkring dudu sanak dudu tundur jungkring dudu mantu sampeyan hari sampeyan bela.